ikutan bekerja sudah bersatu syukur makmur itu bekerja bekerja dan bekerja sudah bersatu meski dari berputar terus lalu undang suara tempur semua bekerja yang bersatu dan bekerja sudah bersatu syukur makmur itu bekerja dan bekerja sudah bersatu syukur makmur itu bekerja kian bersatu meski pabrik bermutar terus lalu undang suara gemuruh semua bekerja kian bersatu. Ya pasukannya disiapi sih. Ayo toh. Ayo pro konco ngawaruno rukune Islam rukune Islam ya iku niko sahadat loro rukun kang siji bisa sira melawan kasih lakoni sholat lune kami terus kaya rosa nikmat poso ono ing wulan Ramadan kaping 5 ati kaping 5 ati lamun kuwasa ayo konco ngawaruno Islam rukun Islam iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan kasih lakoni sholat lune kaping 3 kaya rosakan nikmat poso ono ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa. Rini sih perkenalan saka ngendi acara opo Rini alah Mas Maroh ketua sudah menunjukkan perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya toh iki kok Dawa kabeli. Perkenalan jenengan saking Assalamualaikum pundi? warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketua nih yaudah ini kok. No rene no. Wah
Wah, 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 wah. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Mas Aldino. Oke. Kula saking Rombongan rombongan Budi. saking kesenian New Mahkota Rimba ingkang saking tlatah Dusun Mungkidan, Japunan, Desa Danurejo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Nah, rene iki ana acara Alhamdulillah apa? diparingi sehat. Nah. Saiki kok iso do tekan kene iki acara apa? Pos supitan po. Supit pindo po piye? Dadi ngene. Saya tak maca. Wah, Nganu. Ya kuse kok. Niki damel meriahke acara nyadran. Saking Astana Sukorini Cacaban RW 9 Kelurahan Cacaban Kecamatan Magelang Tengah Kota Magelang. terus apa meneh? Sik. Matur suwun sampun dipun. Ya siap, Jonggo. Dipun matur suwun. Oh. Dipun. Sekian dari saya. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Wah, wis. Lagune apa? Apa? Cinta dan air mata. Kok sih? Sing buat bingung. Wah, ngarep dhewe bagus dhewe. Jeneng kula kowe aja lali marang iki mas nalika susah nopo diajari semono aku tetap tresno lan tetap setia tunimas enak gawe gelo lan gawe pujiwa
kula kowe aja lali marang aku iki idone mas ada susah sapa sing jadi Meh disiapke sik ora madhep ngendi? Wah, apa ngono? Lanjut. Aku nemonolan kados uripu aja ngotolanan dadi kekoyo aku nemonolan sasus uripu aja ngotolanan dadi kekoyo monolan kakande jare kula halos kula sampun dadi kalian wawados monolan kakande jare kula halos kula ganti kalian wawados monolan ten padha dilalaka padha kula saking kanca tiyang saking desa monolan ten padha dilalaka padha kula saking kanca tiyang saking desa Ki apa meneh lagune kok ora disiapke barang ki madhepe ngendi barang. Ayo sing kacamatanan ku lho wah jan. Kae lho. Ayo Mas Peng, siapke Mas Peng. Yak siap Jangga Waraga. Aduh. Ayo Peng, siapke Peng. Allahumma sholli ki madhepe ngendi? Halo, kok Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim monggo bapak-bapak ayo Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim monggo bapak-bapak daoi kalian akene sampun ngantos sampai telat monggo bapak-bapak daoi kalian akene sampun ngantos sampai telat tak kira ki dadi Dadi, Bos. Alon-alon wae. Lunyu, Mas. Lek lara ki ora. Isiran. Alon-alon mawon nggih. Larane ra sepira isine ra kira-kira ya.
Sarinande putri sarinande putri sore hujan sang dewi yang hari menari iringi lagu sarinande. Siap ke yuk, wajib ngain. Ayo peng, siap ke peng. Wah Jan, kok jadi malu-malu kucing ngono tuh? Wajib ngain, anak gunung ilmu. Wajib ngain, anak Lanang wadon turung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo leren yen turung rusak bodomu ojo leren yen turung rusak bodomu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo leren yen turung rusak bodomu ojo leren yen turung rusak bodomu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu
Ojo leren yen durung rusak bojomu. Ojo leren yen durung rusak bojomu. Iki lagune apa iki? Wah. Amonolan kok ngombe. Yo, siapke meneh. Iki piye, iki piye, iki piye. Santir lang ngopotro, sing dipikir kok ora rumoso. Warunge dibuka, ditoto sendok cangkire. Panas kebul kebul, nyamblang tenan kue kang ronde. Potong remang-remang, manis-manis pelayane. Sender lengo potro, kasir ora bisa gawa. Esemane bagus gawe ane waduh sadar yang aku. Iki piye, iki piye, iki piye. Ora piye, sakelang moto dipikir ora rumangsa. Warunge dibuka, ditoto sendok cangkire. Panas kebul kebul, nyamblang tenan kue kang ronde. Potong remang-remang, manis-manis pelayane. Sender lengo potro, kasir ora bisa gawa. Esemane bagus gawe Riri ane waduh galari yang bagus. Iki piye, iki piye, Ora piye, jalan apa ya serona bisa. Yo, cek cek, oh tak kira mati. Oke, kita kasih napas. Mafailato, mafailato, selamat kaleng-kaleng ya minal abdi ya ilahi. mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mafailato, mafailato, mafai. Assalamualaikum ya minal abdi ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mafailato, mafailato, mafai. Assalamualaikum ya minal abdi ya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yo wis tak siapke yo. Hadap ke depan. Gerak. Gusti Pangeran kula nyuwun Ya Irfani madhep ngendi? Tak siapke. Ya, tak siapke madhep ngendi? Gerak. Ya Irfani ronce ronce kembar wangine mujar mujar gemilang ojo sira mengate seturut dawe pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang wangine mujar mujar gemilang ojo sira mengamengo miturut kawuh pangeran. Monggo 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 lunga ing setita urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kata sulaya. Ya Irfani ronce angine mujar mujar gemilang ojo sira mengamingmu miturut kawuh pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang wangine mujar mujar gemilang ojo sira mengamingmu miturut kawuh pangeran. Urip sira ing alam donya kowe kuwi ora kena semaya. Ngawur wah. Medeni bocah malah. Ayo, ayo.
Yo. Slompret, slompret, kapol, mungkol, gandari nyakati pemimpat, nang loro salendro slompret kelo, sing sapa kagungan reya prayoto gawe kumira slompret slompret Lumpung Kendang rial ketipung Imbal punang uro salindro Salong telo Cara panjang lang marang inikal Macan manggap Apakap Ganang kali atikna Wus cocok kanggung ngareok Prasoco gawe kumbira Tawang mangukani Tetes padi wisoto Malam minggu muda-mudia sesopo Balik kambang umbah Tumakok rocokan sewu Serial kang bodong laku Cawil sinawil karo mesem goyo Camping lawang mangu indah Mas ojo diperoki Mas ojo dikoyoki Misal aku kudu ngerti Ojo dikakapi kadang murah Koyo murung Meri ing zaman Koyo sing eling apa-apa Iku budaya mencari kadangku Elo kae rembulane sumabaran gawe-gawe Putih genderane iku lambang sejatine Negari kita wis merdeka Ada dasar Pancasila Nggih makatan menggah wau